ngudi ing reh ing budaya karana luhuring budaya dadi ukurane jiwa kang jawi sesarengan Yuku Sumawardani anganti kadang Widuwati kalih ada Mbak Mia, ada Dede Anip, Lujeng Dalu. Semangat nggih. Dangu mboten panggih jenengan kadose kok nglentuk ngoten. Harus semangat ini. Ini seakan kita mendapat rasa manisnya madu karena lama kita tak jumpa. Jumpa dalam di desa Tegarjo. Insya Allah pikantuk pangestu pengayoman izin saking kepala desa ugi Forkompinjam wonten perwakilan saking mbok pilih saking Dan Ramil saking Kabosek Babinsa lan Babim Kaptesmas ingkang sampun kepareng rawuh ugi saking Bapak Camat mbok pilih mangke kepareng rawuh. Nggih lelagon ingkang badhe katur monggo dipun aturaken Adik. Suasana menika kagem supados regeng gumarenggeng sesarengan Yuku Sumawardani. Sampun. Sampun, Pak. Yuku Sumawardani.
Jinan Bana. Mengawali suasana Suka Parisuka wonten ing tata cara tasakuran inggih anggota DPR RI ingkang winatu pakurmatan Bapak M. Sarmuji ugi kang dados Sekjen Partai Golkar. Ugi makarya sesarengan kalian Bapak Jairi Irawan di anggota DPRD Provinsi Jawa Timur kekalipun minangka sponsor yang ngawontenaken wonten ing pagelaran Kid Pulo Dalunan menika ugi ingkang kagungan kersa menyediakan sarana tempat panggung menika tertemu kemawon pepundian kula nomor 1 wonten ing Desa Tlegarejo Romo Kyai Haji Qorib Rohadi SH menika ingkang paring papan panggung pagelaran, papan pinaraan sedayanipun. Menawi wonten kekirangan pun tertentu nyuwun agung ing samudra pangkat sami. Suka parisuka laju wonten taksih wonten Widawati ingkang badhe ngaturaken wonten Dik Iwang ugi Adik Puri keparang jumeneng. Dipun sengguyung Anggara Audio wonten kamerawan handal kita Mas Anggoro, Mas Karisma, ugi Mas Jewer, Audio, Anggoro tetap mewarnai, meramaikan suasana malam hari ini. Aduh saka Ponorogo mung numpak becak. Aturake panuwun nduk iki ana tasakurane Bapak Jairi Irawan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Sesarengan ugi anggota DPR RRI kita dari Partai Golkar semua. Sekjen Partai Golkar Bapak M. Sarmuji. Piye rasane oleh tanggapan ngene iki marem apa ora? Nggih marem, asline marem Pak. Sing maune lesu, gembrega semangat meneh ya. Semangat malam hari ini ya. Sampean wis oleh asal-asal, wis oleh entuk-entuk ya. Ya saiki karena asul-asul peno apa? Hiburan. Awake dhewe isane bersama Nyukus Mawadani kita memberikan hiburan terutama kepada masyarakat Tegarrejo dan sekitarnya. Inggih ya. Inggih Pak. Lagune Cak, ayo monggo. Nggih, niki sadèrèngipun ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem sedaya warga masyarakat Tegarrejo nggih Mbak Puri. Nggih, Dewa. Sampun ngoten mawon. Jenengan apa sing pengen disampaikan? Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan kawulujengan Amin. sedaya mawon dipun paringi rezeki ingkang kathah, kesehatan, berkah Amin ya rabbal barokah. alamin. Tertentu kemawon sing anggota DPR ya dadi wakil rakyat yang beramanah sekali untuk rakyat untuk wilayah Tulungagung, Blitar, Kediri tentunya ini. Ya. Nggih, Pak Ci. Iya. Semoga selalu diberi kelancaran Nggih, dalam betul. mengemban tugas ngoten Pak Ci. Nggih, selalu amanah Ya. haten. Amin, amin. Salam Nyukus Mawadani. Kita goyang lagi bro. Kurang bako piye kolarani tetep ning kene kok sia-siake aku tetep ro kowe Kurang sayang piye, kurang kembali kepiye, kowe teko kowe tresno, kowe lunga aku sing loro. isih kerep sok elingan pas pertama dhewe kenalan kowe curhat werna-werna
Dua buah lagu sudah tersajikan. Terima kasih. Nggih, taksih sebenarnya malih ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya masyarakat mliginipun Tegarjo kang sampun nyengkuyung dumateng Bapak Lurah anggenipun paring papan panggung pagelaran satemah saged lancar rancak lampahing Rata Jara pagelaran Ringgit Purwo dalam rangka tasakuran. Terpilihnya Bapak Jairi Irawan, anggota DPRD Provinsi Jatim. Rek ayo rek, sapa sing gelem ngancani? Rek ayo rek, mlaku-mlaku no pasar turi. Cak ayo cak, ngopo dadak maca-maca? Ben tepak cak ayo cak, gawe sandal cukup tepat. Cukup ngangge sandal. Butuhe Rek ayo rek versi iya, pripun, Pak? versine aku dhewe, aku nirokne versi. Mbak Desi Erisandi. Oh, ngaten. Zaman biyen penyanyi. Rek ayo rek, sakmono asal-asal. Rek ayo rek, sapa sing gelem ngancani? Repe ya. Nggih. Rawirin deleng rego yo gak rugi, yo ben le tuku nunggu tanggal 1. Yen nasib lagi bejo, kenal arek prasaja sing ireng manis kaya Ririn Sembodro. Nah, ngono. Gandrung Didi. Terima kasih. Diaturkan lagu-lagunya. Adik Renjel juga ada Ririn. Apa lagunya? Nggih. Mangkleke. Sarangan Ibu Sumawardhan. Para
Haji. Terima kasih Pak Den. Terima kasih kembali. Nggih. Saderengipun nyuwun pangapunten karana wekdal ingkang sumadyo ingkang kaparaken dumateng kula sak kadang paripaksa kadang-kadang nyuku Sumawardhani nyuwun pamit keparang rumiyin mangke saged kadani malih wonten ing tata cara limbukan.